Alhamdulillah ya. Bengi iki juga disiarkan langsung, Nduk. Ngono. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astra Brata Media. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Dadi iki sing mirsani ora mung kang mapan ana ing lokasi, iya. Nanging uga dipirsani. Heeh. Lumantar channel YouTube Astra Brata Media ya kuwi para sutresna budaya, khususnya pecinta wayang kulit. Khususnya meneh sing selalu setia mengikuti channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astra Brata Media. Oh ngono ya Mak. Iya, alhamdulillah. Wah, bombong kawuran bungah kok, Nduk. Heeh. Bisa sowan ana ing laladan masyarakat Dimong ana ing Madiun. Heeh. Pancene siji desa mawa cara maknane. Penonton wayang kuwi tiap daerah kuwi kelangenane utawa selirane siji-siji, selirane utawa pekeremane kuwi dhewe-dhewe. Oh, ngono. Penonton Nganjuk wis beda karo penonton Kediri hawane. Ya. Beda meneh karo Tulungagung, beda meneh kaya bengi iki ning Madiun. Pinter-pintere awake dhewe menjadi pelaku seni dalam menyuguhkan kemasan wayang kulit no. Oh, ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokke dawuh. Iki uga pagelaran malam hari ini, uga disupport. Iya. Disupport ya kuwi setunggal. Khususnya masyarakat Desa Dimong piyambak, nggih. Angka kalih nuwun inggih punika dipun sponsori rumah makan Garang Asem Ibu Lurah Dimong. Oh ngono. Iya, iya ya Mak iya. Angka 3 ya kuwi toko Pasar Murah Dimong. Oh ngono. Angka 4 ya kuwi toko sembako Mbak Mimin Dimong. Sak banjure ya kuwi uga disponsori toko alat sepeda Butari. Uga ora lali dealer motor Janendra Motor. Wah iya, iya ya Mak. Uga klinik Wahyu Husada Kang Sarto pentol daging super Pakjo, pentole wong Madiun. Ngono ya Mak. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Dasare para pamirsa sutresna budaya khususnya ning Desa Dimong kene wis ngrumangsani kok, Nduk. Ning kene iki agamane kecekel ning budayane ya ora ditinggal. Oh ngono. Pedoman warga masyarakat ingkang mapan ana ing Desa Dimong wis menjadi prinsip dan rumus. Iya, kepiye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wo ngono ya Mak. Dadi iki intine adicara bersih desa utawa sedekah bumi kang minangka dadi tradisi utawa adat istiadate warga Desa Dimong. Kuwi jane ya perintahe agama, intine siji ya kuwi sedekahan. Siji sedekahan. Ya. Angka 2 ya kuwi nyambung tali silaturahmi, Siji sedekahan, 2 nyambung tali silaturahmi. Lan angka 3 ya kuwi dana rasa nyenengke marang kabeh para warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kene agamane ora ditinggal ning budayane tetep digondheli kenceng. Mula sadurunge ya kuwi ngaturke tetembangan kang maneka warna. Lan uga ngaturi Mas Mio. Iya. Mas Mio uga sing dadi lelantaran utawa jembatan. Iya. Awake dhewe sak kanca Astra Brata bisa sowan ana ning kene ngaturke panuwun. Sadurunge ngaturke tetembangan maneka warna. Luwih dhisik iki uga ana pamundhut lagu yang bernapaskan dengan agama. Apa kuwi? Pepeling didhisikne, Nduk. Pepeling. Ya, kanggo ngelingke karo agamane. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Nganggo bawa. Dibawani luwih dhisik, Nduk. Wah iya. Iya ya, Mak. Ya ngestokke dawuh.
larase slendro paya. Monggo Mas Heru linanta kula aturi bawa pepeling rukun Islam kagem mukadimah salam pambuka wonten ing sisen limbukan menika. Wo ngono. Heeh. Sumangga Mas Heru. Heeh. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia bersih desa. Mugi saged karananing penggalih lan dadosa jampi sayah tamba kesel ya Mak. Iya. Monggo dilanjut Mas Her. Aja padha ditinggalke rukun Islam sahadate kang angka siji mau sore uga wis diwiwiti ya kuwi wayang pakliran padat. Adine awake dhewe. Putrane Mas Mio. Iya, wayangane calone apik, calone bregas. Iya. Bocahe bagus. Iya. Kaya Kamajaya. Iya. Bapake kaya Kumudu. Lah iya. Lah iya, iya. Semangat. Iya. Lanjut Mas Her. Iya. Kang angka loro solat dene kang telu uga salam-salam kanggo para penggemar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media sing ana ing luar negeri. Iya, saka Hong Kong, saka Taiwan lan saka negara liyane akeh banget. Iya, salam mugi-mugi pagelaran Darul sakmangke saged damel kanca lek-lekan. Iya, kanca melekan. Kopine diler, klethikane disiapne. Lah iya, monggo lanjut. Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ibadah haji menawi rukun Islami sampun ditindakaken sedaya tegesipun rukun Islamipun kados pundi Mas Heru? Rukun Islam sampurna iya ditibake pepeling karo Mas Mio supaya munggah ana ing papanggungan ngancani awake dhewe omong. Oh ngono ya, Mak. Monggo pepeling dados to. Yuk, clorot. Yo.
duhur lan asar salat sayang tingadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe kono iku perintah agama elingono ing dunya bangsa ela sabar lan tawakal lagi sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Tansah dielingke wis pancene padha nindakake asal wis menanjak wayahe sembahyang ngatasi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama ikang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan setumaningan luwih sampurna yen berjamaah. subuh duhur lan asar salat sayang tingadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Kono iku perintah agama elingono ing donya bangsa ela sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Wilujeng dalu selamat malam Mas Mio. Nggih wilujeng dalu selamat malam ugi Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Selamat datang wonten ing tlatah Dimong City. Wah, Dimong City. Nggih. Keluarga. Saderengipun matur kata-kata kula ugi ngaturaken panuwun terima kasih kagem panjenengan lho Mas Mio. Lah napa? Inggih kanthi jembatan panjenengan utawi lantaran perantara panjenengan kula saged ngaraketaken tali silaturahmi katur nuwun inggih keluarga besar ing laladan Desa Dimong mriki. Samonten ugi matur nuwun kadang-kadang Astra Brata panjenengan ugi Mak Cangik Yulimbo sampun Inggih. kersa wonten ing hadir wonten ing tlatah mriki sowaning tlatah Dimong. Alhamdulillah, Ah. tambah dulur, Tambah dulur. rezeki. Nggih, kula saged sowan mriki pun bolak-balik kula mriki. Nggih, Nek kula biyen- percaya dasare arepa dalange sapa wae Nggih. sing ngisi limbukan ning tlatah Dimong ki mesti sampean. Nah, sing kena disambati ya ora aku tok kok. Yo Lah, ora dagelan sing kena dibayari nggo beras ki ya mung aku. Oh ngono ya Mas. Nggih. Tek borongan sak sound sisteme lho. Nggih. Luar biasa. Nggih alhamdulillah ndereke panjenengan kasuwun ndereke Asta Brata wedal dalu punika lumantar Mas RT. Nggih. Rawuh wekdal dalu punika Mbah Lurah niku wajan sembodo Pak matur sembah. Sujarwo. Pak Lurah Pak Sujarwo. Bang Jarwo. Iya,
Bang Jarwo. Ya. Bang Jarwo itu Heeh. Purnawirawan. Oh, Bang Jarwo. Purnawirawan Polri. Oh, Ah. Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Purnawirawan Polri dulu jabatannya pun Satlantas Polres Madiun. Wah, luar Juga biasa. ditresnani kali sedaya masyarakat Dimong nitik sudah 2 periode wekdal dalu punika mugi-mugi ingkang ketiga saged kasembadan. Amin ya robbal alamin. Aku nerokne swarane Jarwo iso watuk dhewe. Lah wis Jarwo sapa? Sing teng TV nika, oh sanes nika to? Beda iki Oh, Jarwo beda. Kepala Desa. Oh nggih, piyantunipun gagah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas.